Bismillahirrahmanirrahim. Hufadzul Qur'ani warwatuh. Utawi iki bab nerangno pira-pira penghafal Quran. Warwatu lan pira-pira rawi Quran. Dados istilah resmi riyen niku wonten hamalatil Quran, wonten hufadzul hadis. Tapi era modern termasuk Said Muhammad, nggih pun bahasane wong hafal Quran napa? Hafid. Bukti ini jamake napa? Hufadz. Kalau dulu, era-era dulu nangger hafid itu identik apal napa? Hadis. Nek wong apal Quran itu hamilul Quran. Ini Jawa kan dadi repot. Hamzah ini hamil kan dadi repot. Jadi terus dilain apa? Hafid. Jadi ini mohon kompromi mergo hamil ing Indonesia di makna yang berbeda. Khufadul Qur'anul Karim. Khufadul Qur'anil Karim. Utawi pira-pira khufadul Qur'anil Karim. Utawi pira-pira penghafal Quran Al-Karim. Khufazul Qur'ani utawi pira-pira sing ngapal Qur'an Al-Karim kang mulya min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku kasiruna iku akeh jidan lan banget. Lidzalika krana mengkene naktafi ngalap cukup ingsun di zikril masyhurin lan nyebut sing terkenal kabeh min khufazi sing pira-pira sing ngapal Qur'an warwati lan pira-pira rawine Qur'an. Faminhum faminal khuffat al-khulafaul arba'atu tai khalifah sing papat rupane Abu Bakrin wa Umaru wa Utsmanu wa Aliun wa Abdullah bin Mas'ud wa Mu'adz bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Salim bin Ma'qil maula fi Hudzaifah wa Zaid bin Sabit wa Sayyidah Aisyah wa Sayyidah Hafsah wa Sayyidah Ummi Salamah wa Ubadah bin Samit. Wah ini ki ngaji ulumul Quran mengke seprapat jam sebelum selesai kula mau satu hadis sahih napa Muslim. Siji riyen kula ngaos teng sarang nggih teng MGS ya Muslim. Kitab sing kula beto tinggalane Buyut Fauzan, buyut teng mriki, mbahipun Mbah Pah nggih, sarah napa? Muslim. Wale salan ora ana apa makna hada maknane iki iku ngene, annaha ulai satemene mengkon-mengkon al-mazkurin faqat halif lakum al-khuffat. Iku sing hafal Quran to. Balhunaka balik ing dalem kono-kono panggonan kasirun. Balhunaka balik iku ing dalem kono-kono panggonan kasirun te wong akeh wiruhum kang sak liyane mazkurin. Ana iku balhuna kakafirun ghairuhum misluhum sepadane al-mazkurin. Waqat kutilan teman-teman den pateni fi Ghazwati Bi'ri Mauna ing dalam perang Bi'ri Mauna sapa sabuna 70 min al-Qurra sing boro-boro sing ahli Quran fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa misluhum lan iku sepadane sabin to sepadane Qurra fi yaumil Yamamah ing dalam peristiwa Yamamah. Peristiwa ketika perang mbek Musailimah napa? Al-Kadzdzab. Wa hasru qurra'is sahabah utai ngebak ahli Qur'ani sahabat al-jami'ina kang ngumpulna kabeh Qur'an kamilan hale sempurna. Iku amrun perkara ya kadu kang memeh apa amr iku yakuno apa amr iku mustahilan ku muhal. Khususan luwih-luwih ma'akas rotim sertane akeh sahabat wa tafarruqihim lan perenca-perencane sahabat fil bilad ing dalam pira-pira negara. Wa kutilan den pateni waqat liman. Ai wa ma'akas rotihim wa ma'aqat liman. Kenapa susah dihitung? Karena jumlahnya besar lan wakot liman lan krana arahe wong kutila kang den pateni sapa man miman sange wong sabab disa wal isyarat isyara ilahi maring man. As-sahaba al-mustahiruna fi iqra'il Qur'an. Iki nerangno sahabat sing terkenal kelawan mulang Quran. Amal mustahiruna ana pun sing terkenal kabeh fi iqra'il Qur'an iklan macakno Quran. Minas sahaba iku fasamatun mongko pitu. Siji Utsman bin Affan wa Ali bin Abi Thalib wa Zaid bin Sabit wa Ibnu Mas'ud wa Abu Darda wa Abu Musa al-Asy'ari wa Ubay bin Ka'ab wa akhudalan ngalap andung sanging kabeh sapa khalqun kelompok makhluk minat tabiin sanging tabiin kabeh. Yen kula terangno nggih menyangkut ulumul Quran sing terkait kaifiyatul hamli napa kaifiyatul hamli. Carane ngriwatno Quran. Kalau tak cerita ya, dados tak mulai saking kaidah usul fikih ya, kaidah apa? Ada kaidah sini, al-adat la yufidul hasra. Jadi hitungan itu tidak menjamin kalau hanya yang disebut. Karena orang menyebut orang itu kemungkinan ingatnya itu. Kedua, itu yang diketahui sa'il. Ketiga, yang tidak disebut itu tidak penting. Terus keempat, jahlul sa'il bi hukmil mazkur. Tapi la bi hukmil mazkur. Wis mesti bingung to, yen sedurunge bingung. Wis kudu bingung men. Syaratnya wong golek ilmu kudu bingung. Kowe cara ora bingung ekonomi ora gelem ngaji. Dadi barokah bingung kuburan haris. Kula nu kanca tukang jaga kuburan, niku dekne apal.
Nak 2 jam Gus iku wong bener kangen wali. Tapi nak sedina iku utange sak meneh. Nak 4 dina sak meneh nganti wafal. Jadi akhirnya kuburan kok nganti sekian dina iku. Nak iku potongan dusir bojo, potongan diutangi, potongan nganti hafal ya. Lho lucune bareng tak survei bener. Lan kula seneng ana makam wali ditunggoni kiai-kiai syariat terus teng mriki. Mergo wong-wong bingung rapati di ruang. Nak sing wali-wali sing ora rapati dijaga syariat iku waduh. Macam-macam wis. Jadi bingung ya penting. Ya, jadi sing seneng wali tenan syariat itu mesti sedih lu. Kaya bar ziarah eling santrine, nak sing pekerjaan eling peker. Tidak wong bingung. Wah. Rasa iki sudan elek. Kalau terangno ya. Sampeyan rungokno tenan iki. Engko sampeyan paham, kudu paham nek ora paham. Misalnya Nabi, ini contoh teng Lubil Usul, teng kitab Lubil Usul. Misalnya Nabi ditanggleti tiyang. Ya Rasulullah hal fil ghanami saimati zakatun. Jelas penanya itu nyebut ghanam itu wedhus. Ya Rasulullah apakah kambing itu yang begini wajib zakat? Nabi kan terus mengulang misalnya lil ghanami zakatun, ya kambing itu wajib zakat. Bukan berarti unta tidak wajib zakat, bukan berarti sapi tidak wajib zakat. Kebetulan penanyanya ini tanya ghanam. Sehingga kalau ada orang yang terlalu tekstualis itu gak disebut Nabi, gak disebut Nabi bid'ah, ya berarti rata ngaji usul oke. Ya misalnya kalau tanglet itu yang Gus napa Kang Ali kiai, yo kiai. Terus Hamdani ra kiai, yo kiai. Itu kan gak perlu disebut wong ora ana wong tertarik takok Hamdani ya kan. Jadi nah, ini penting untuk menganalisis yang didhawuhna Sayyid Muhammad ketika beliau ngendikan misalnya nih, karena itu jadi perdebatan. Nabi kan ngendikan khudul Qur'ana min arba'atin, kamu boleh belajar Quran dari 4 ini. Nah itu mengiskalkan karena yang ahli Quran tidak hanya 4. Lah anakku yang nggo teori ngono repot, misalnya Khulafaur Rasyidin Al-Mahdiyyin ku 4, berarti liyane gak majin mbakmu ngono. Kabeh sahabat itu cara ahli sunnah adil. Paham ya? Meskipun kita sering ngendikan Khulafaul Arba'ah napa al-khulafa al-arba'ah al-mahdiyyun. Apa terus kowe berpikir liyane gak adil, gak mahdiyin? Itu enggak, tetap semua sahabat itu adil. Jadi menyebut itu ya wong kudus lah, perasaan wong kudus nyebut Kiai Mbak Arwani, Mbah Turehan, kok nanti ning sarang ya nyebut Mbah Mun. Penyebutan ini kabeh la yufidul hasra, bukan berarti hanya itu. Paham ya? Ini penting jadi garis karena supaya orang nanti memahami. Jadi kalau ada hadis misalnya yang ahli Quran tuh ini bukan menafikan yang lain. Itu ada ilmunya. Sehingga ini ya bagian dari ngaji tafsir, ngaji Quran. Terus ini pun sempurna. Kalau saat ini ngawas tafsir, ngawas Quran, mungkin jenengan ngawas hadis. Sehingga ketika lafaz itu disebut, kita tambahkan itu enggak apa-apa. Asal yusawi si illatul hukmi. Asal masalah itu sesuai illatul hukmi. Misalnya ngeten iki contoh sing terkenal kan, ora roh banget. Orang itu kan gak boleh kawin cawedok, misalnya kayak kawin Sri plus buliknya. Atau kawin Sri sekaligus adiknya atau mbaknya. Itu jelas di Quran hanya disebut wa antasma'u bainal ukhtaini. Kamu tidak boleh menikahi dua bersaudara. Misalnya ngawin Sri sekaligus adike, go iman padha-padha ayu misalnya. Atau kawin Sri plus mbak E. Tapi semua ulama ijma, bukan sekedar khilaf, ijma. Kamu juga gak boleh mengawini Sri plus buliknya. Paham ya? Misalnya Sri perawan ayu, bulik eje ayu, sebut rabi pisan fi waktin. Padahal itu gak disebut Quran. Tapi wong roh kabeh, sing waras roh kabeh. Illatul hukmi ra oleh ngawin Sri lan mbake, ngawin Sri lan adike iku wujudul mahramiyah, napa? Lah ana alasane wujudul mahramiyah Sri mbek bulike ya ana mahram. Sri mbek bae ya ana mahram. Lah saiki sithik-sithik Qur'ane ra ono berarti ra apa-apa. Ora ngaji kecangkeman apa? Lho nek nuruti ayate ya mau nyebut wa antasma'u bainal ukhtain. Ngene ngaji usul fikih. Ben ra mendukun. Ini bareng kiai rapati payu sing sowan wong njuk suwuh. Wah kiai nyen sakake buka praktek ku kadang maca muin ra payu, bareng buka dukun. Sakake kiai. Ono wae pilkada. Kulo ndek kanca iku kiai manajib, nak cerita kula jenengan mbek kula sugih kula.
manakiban. Iku nak ra sak sial-siale Gus saya ketahui. Nak kapale alang 2 juta. Lha niku nak alang tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku anggar terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca mu'en 2 tahun untuk salam templek 2 juta. Jadi dong ya. Jadi kaidah ini penting untuk menganalisis ayat-ayat kasih ayat tadi wa antasma'u bainal ukhtain. Akhirnya zaman Nabi Sugeng, tak baleni zaman Nabi Sugeng sempat nambahi wala bainal mar'ati wa ammatiha, wala bainal mar'ati wa kholatiha. Ya ora oleh kira bisri plus buliknya atau budinya. Tapi iku yo urung lengkap. Zaman Nabi ra lengkap tapi sahabat kan pinter kabeh, jadi gak perlu lengkap. Era tabiin, era ulama fikih ditambahi kok ida umum. Kullum ro'ata ini, sing lau furidat ikhdahuma dzakaron, kok tetep lam yakhilan nikah, itu berarti ra oleh tahta rajulin wahid. Jadi sono kaidah 2 perempuan, ngono ya. 2 perempuan, kok andekan salah satu itu dia lelaki gak boleh nikah, paham ya? Berarti ada hubungan apa? Mahram, berarti ini tidak boleh dipoligami bareng. Jadi jadinya enggak sekedar benal ukhtain, juga tidak benal mar'ati wa amatiyah saja, tapi sejumlah mahram. Jadi karena oleh Rabi Sri sekaligus baik. Sitok umur 17, sitok umur 7, ora oleh. Nah, kenapa Quran tidak melarang itu? Nak wong waras, iku ora kepikiran Nabi baik ngono lho. Mulane ora perlu Quran wa antasma'u benal mar'ati wa jaddatiha. Mergo nek wong waras kan. Kuwi iso bayangno Rabi Sri sak. Nek wong ngeduni kakak akeh. Mbak jene mati ngeduni adik ana. Adike mati ngunggahi ana. Nak ngunggahi bae. Ana. Mantap ya warisan ya. Nak cara wong cangkem elek jare nak ngemi langsung mati. Dari cangkem-cangkem elek iku. Mergo apa? Sing ngomong kowe lho. Lho sing cerita ya dekne. Aku kiai ra iso cerita. Apa? Lha cangkeme elek. Ya dadi eling-eling iki kaidah penting. Dadi nek ana wong muji sahabat al-khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Lho liyane sahabat iku ya ar-rasyidin, liyane kabeh ya mahdiyyin. Keyakinane ahli sunnah kullu sahabah udul, semua sahabat itu adil. Tapi soal disebut ya pancen iku sing terkenal, sing mudah dikenal. Kok masyarakat tahu nyebut Mbah Mun niku kiai, Mbah Arwani kiai, Mbah Suresan kiai, mergo sing mudah dikenal. Nah, misalnya ngomong Kang Ali kan butuh penjelasan. Malah ribet. Kang Ali sopo kan repot. Kambani repot. Malah disertifikasi ini lagi. Boleh diproses ning kemenak kan. Umpamane nek malaikat Jibril sing takok. Sak tau tahajud ya ayo. Ribet kan. Jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau Nabi menyebut sesuatu itu mungkin sa'il, tanyanya itu. Karena sa'il tanyanya halil ghanami zakatun, ya Nabi jawab lil ghanami, tapi tanpa menafikan sapi dan apa, misalnya kebo atau apa lah, sing saimah zakat. Aulil jahli bi hukmil mas'ul, tapi lah bi hukmil maskut. Nak hukume wajib untuk dekne wis ora, sing perlu ditakokno hukume wedhus. Wong kan gak ngarah takok, Mbah Mun kiai napa mboten? Ya ngarah kadung terkenale ngono. Terus akhirnya takut, Hamdani kiai napa mboten? Terus tak jawab kiai. Mergo ini yang perlu ditanyakan. Paham nggih? Mbah mun wis karuan. Lha iku aulil jahli bi hukmil mas'ul duna hukmil maskut. Iku ana ilmune usul fikih. Ana wong anggere alim usul fikih ya alim tenan kok ruwet ra karuan. Jenenge kitab Lubil Usul Jamul Jami' roh judule tok wis ngel. Mane riyen zaman kancaku ngaji kiai. Gus kiai ini kok mundak mandek, iku iso ta ora. Bareng kiai ini menara ndok wali, ngamuk. Sing maca cepet malah sing goblok. Mergo kita usul fikih kok kita matematika, diwaca cepet malah ketok goblok. Mergo wis ruwet, wis senam otak tenan. Beda nek kitab cerita kan gampang.
Tapi kita tahu gampang, Nabi Musa ketemu Nabi Syuaib wahyu, sono angin, berhubung wediro sikile terus kon manggon. Kan gampang cerita ngono kan gampang. Paham ya? Pemene nak cerita nakal tobat swarga, penggemare akeh. Ya. Wah cerita wong nakal tobat penggemare akeh. Wis kenal sama Muhammad ini. Udah. Bodoh iki. Sing rayek jejer kon kuwi rontok keliru. Apa? Rencang ya apa. Rencang ya dari rencang juk. Oh, rencang sekolah. Jadi ben sampean ngerti, ben kok kowe ora terlalu tekstualis. Napa tekstualis. Jadi Nabi nyebut balen ayo, Nabi nyebut kemungkinan iki itu yang ditanyakan. Itu yang di nomor 2 kemungkinan Sa'il sudah ngerti hukumnya maskut yang enggak ditanyakan, tapi yang ditanyakan belum. Tapi yang jelas itu la yufidul khasro. Penyebutan itu tidak berarti hanya itu. Mulanya ketika Sayyid Muhammad ngarang ini luar biasa. Ketika beliau menyebut nama-nama itu, ditambahi bahwa itu tidak menjadikan hanya itu. Mergo khususon ma'akasrotihim wa tafarruqihim fil bila. Jadi itu diulang-ulang oleh Sayyid Muhammad, oleh ulama, hampir semua ulama. Karena takutnya nanti yang lainnya tidak dianggap ahli Quran. Lalu kalau sampean tanya, resikonya apa Gus kalau lainnya enggak di ahli Quran? Nanti efeknya Quran enggak mutawatir. Mulanya Imam Bukhari itu ya enggak lepas dari dikritik. Beliau ngeritik dirinya sendiri. Misalnya ngeten, sampean ora tau mikir tenanan kayak kula. Hadis itu kan misalnya haddatsana al-Humaydi, qala haddatsana kaza wa kaza sampai an Abi Hurairah. Hadis itu harus kita pakai. Sementara rawinya hanya satu. Itu di ilmu hadis kan masalah karena ahadi. Rawinya hanya satu. Per tokoh perangkatan. Sehingga Imam Bukhari, kowe nak kepengin hadis iki keluar dari hadil ghorobah atau keluar dari ahadi, dia mengulang lagi. Terus hadasana Waqi, hadasana Sompo sampai ora lewat Abu Hurairah tapi an Abdullah bin Umar. Terus diulang lagi. Tokoh ulas diulang lagi. Tokoh saniyah diulang lagi dengan orang yang berbeda-beda. Sahabatnya juga Lah ora Imam Bukhari ra ngamuk. Bareng hadis kena kowe malah komentar, iki padha wae kok dibaleni. Padha mbahmu ora iki maksudnya lafate padha tapi rawine ben akeh ben keluar saka hadis. Malah iki di mukhtasar. Yo piye ora aku dadi Imam Bukhari yang ngamuk di mukhtasar maksudnya diulang-ulang iku ana nilaine. Bahwa dawuh Nabi ngene iki mutawatir, rawinya tidak tunggal. Kandhane mah, ngono kula roh kiai alim hadis tenan mbok ora ketara. Angger maca hadis kembar kok iki wis dibaleni, berarti ra pati ngalim. Tapi nek ngalim tenan iki jong iki dibaleni, tapi rawine ora genti wong. Ya iki nunjukno ngene-ngene. Dadi antar wong alim ngerti, mun jare Mbah Men wong alim mbek ora ketara, maca sak kalimat lah aku ngerti ku alim ta ora. Ketara kan kok sugih lah. Ana wong sugih asli mbek sugih gaya ketara. Sugih asli ning warung nggo dhuwit 1 juta dhuwit luwihan. Wis ketara ambek 1 juta tapi dhuwit utangan gayane buaya. Ketarane piye? Bareng susuk 2000 dijupuk. Wah, iku berarti sugih. Sugih gaya, sugih kok susuk 2000 kok. Jualuk tenanan apa? Nek sugih tenan ceblok 1.000 ora ero. Lho kok bareng sewarai ditiru neh. Tapi tetep ketara kok gayane iku. Jadi Imam Bukhari itu dulu pas latihan ngaji hadis ya menyoal dirinya sendiri, menyoal ahli hadis. Tapi bukan dalam rangka ngritik tapi dadani. Akhirnya semua hadis rata-rata diulang. Enggak diulang kok delok top kok ulane genti, saniyah ya genti, sampai sahabat jadi genti. Nah, kalau yang ahli Quran itu hanya itu saja, itu lam yablugh ada tawatur. Nanti masalahnya itu berarti Quran tidak mutawatir. Makanya kita butuh ruwatun la yuhsauna adadan, butuh banyak rawi yang tidak bisa dihitung supaya balaghul Qur'anu haddad tawatur. Dong ya. Dong ora. Nah, mulane niki di bulan baleni ora mungkin sahabat sing hafal Quran mau jumlah itu, tapi napa? Jumlahnya banyak. Soal itu yang disebut iku mergo sing terkenal. Jadi iki mulane Sayyid Muhammad kowe ora rasane dadi wong alim. Mulane Sayyid Muhammad langsung nyusuli wali sama annaha ula faqat hum al-khufat. Iku filosofine kowe agak roh sing dikersakno Sayyid Muhammad mergo ngajimu ra tenanan. Tapi kalimat ini penting sekali wali sama annaha ula faqat hum al-khufat. Butuhe kan tadi.
Ketika aku menyebut sekian orang yang saya sebut, bukan berarti hanya mereka. Paham ya? Ben Quran tetap mutawa. Ya kasus pahlawan lah. Kita mau tidak mau secara administrasi negara nyebut pahlawan kan tidak banyak. Padahal pahlawan itu ribuan, mungkin jutaan. Semua orang berkontribusi memerdekakan Indonesia. Namanya juga berhubung parmin ning desa ora ono sing ngutip. Padahal dekne matine wis ditembak belang. Lah no Pak Ijo sawahe Tegale dintekno tentara zaman iku nyumbang telo, nyumbang wi. Tapi ora ditulis. Kita harus punya keyakinan. Pahlawan itu ditulis, sing ora sing ditulis. Asal kontribusinya sama demi Indonesia, namanya juga pahlawan. Mane Mbah Mun ana santri senane angger boyong cung nek di sawah tanduri wi cung tanduri telo. Wiling-ilingan iku dhisik sing makani tentara kemerdekaan. Kan kula pertama dadi kiai iku wit tak tandur pertama iku wi. Kok dhisik zaman do kangelan bisa usum tentara mangan pizza ra ono, mangane iku wi telo. Kiai ya padha ge ngoten. Kiai saiki pesenane wis soto, wis maju mun maju. Eling-eling ya, jadi eling-eling kaidah napa yang disebut itu bukan hasr, bukan hanya itu dimaksud walai sama hadza anna haula faqat humul huffat baluna kakasirun wairuhum sing misluhum. Nah ini cara ulumul Quran itu penting karena tadi supaya Quran balagha haddad tawatur, supaya Quran semua lafadznya itu mutawatir. Jadi sampai Quran itu ngalami koyok peristiwa-peristiwa ahadi. Ini terdarani qurra al-masyhurun. Terkenal itu penting karena nanti ada konsensus. Soalnya mesti ada apa? Konsensus. Lah nek misale Quran terus ahadi yo repot. Sama tak ceritani, tapi aja lebok nanti muga-muga bar tak ceritani lali. Atok lali dibangilin, mergo rada sensitif. Ana ayat tuh ngene, rungokno tenan iki sing apal-apal Quran. Kan ana ayat laqad tabawahu 'alan nabi. Terus wal muhajirin wal ansor. Iwak terusane allazina tabauhu fi sa'atil usrah. Iku perang Tabuk. Allah itu memberi taba ala nabi. Pertama ala nabi. Wal muhajirin. Kita tahu muhajirin itu siapa. Terus wal ansor. Setelah ansor itu alladzina tabauhu fi sa'atil usrah. Irungokno tenan awas nak keliru. Lafate ku jelas alladzina. Iki bagi peminat ahli Rasul Utsmani ngerti. Alladzina ya sudah. Orang ansor itu menangi nabi enggak jawab satu-satu. Menangi nabi enggak? Menangi kan? Sehingga mereka bisa disifati alladzina tabauhu fi sa'atil usrah. Mereka meskipun masa-masa sulit tetap anut kanjeng Nabi. Yaiku perang ning lokasi yang jauh, perbekalan pas-pasan, numpake unta gentenan semacam-macam. Suatu saat, ini Sayyidina Umar sing terkenal ya radhiyallahu anhu terkenal. Iku ketemu mbek tiyang sahabat. Nggih. Maca surat Taubah, surat Baroah. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor wal ladzina. Wawude ora pati ketara. Iki alladzina ta. Efeknya kan besar kalau wawu dan kalau alladzina yang kan ya. Oke, agak tau mikir ngono, namanya ora tau nekuni. Sekarang nampa setor baru khataman wisuda, bareng hafid go golek bojo kan ngono tok. Angger. Wis untuk undangan. Nak tepak wong lomo entuk akeh, nak ora tepak yo. Iya jenenge nasib napa? Kowe ora roh kangelane wong sing ngumpul Al-Qur'an. Zaman dhisik lho sebelum di Mudawan. Ada debat kecil. Jadi Sayyidina Umar ora anak iku waladzina gitu. Mergo wamune iku rada blober tapi ketara ana wau. Ana longgar, ana sing sitok muni kok mboten ketara wau. Berarti kok artinya kan itu kan surat Taubah apa surat apa sing bahasa bikin Allah? Surat Taubah apa? Akhirnya piye iki? Bedane akeh dan ambek ya. Nak perang Tabuk itu kan perang sing orang Ansor menangi Kanjeng Nabi. Berarti yang orang-orang Ansor yang ngikuti Kanjeng Nabi. Tapi di ayat wasabiqun itu Allah cerita. Ini pentingnya ngalim tafsir. Allah cerita. Orang baik itu siapa? Orang baik itu yang kelas A, kelas 1. Itu as-sabiqun al-awwalun. Orang-orang yang Islamnya sudah lama. Siapa yang Islamnya sudah lama itu? Minal muhajirina wal ansor.
Lalu Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil qiyamah dan ayat itu cerita tentang itu. Saya ulang lagi. Dan Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil. Akhirnya tok Kang Ali Hamdani Hamdan wong ngene-ngene iki ngaji go hiburan wis kok ngene-ngene iki lho. Wae kena ngaji hiburan tenan yo kepengin pas ke mapan, wae kerja, wae nopo dhuwit sak miliar tetep ngaji. Ben roh ora ini. Nak ra pamit iki lho. Ngapunten Gus wonten peker. Milih mundur. Kowe misalnya saiki dibilang semaan menteri paling gak ngaji yakin. Nah sing ngundang menteri lho. Juga sing ngundang wong desa 20.000 yo ngaji ya. Tetep ngaji. Ngaji ning kementerian. Gak cara kowe keyakinanmu. Hamdani iki di jam yang sama diundang menteri. Ngaji apa nekani ning menteri? Gak. Orang arangan. Rai-rai ngene iki ora. Angel. Ya ta ulang lagi. Ben sampean ngerti kangelane jamul Quran. Kan ana bab ning gone itkon jenenge jamul Quran. Ben roh kangelane. Ada ayat yang cerita, saya ulang lagi, ada ayat yang cerita zamannya Nabi dan pelakunya orang yang menangi Nabi. Saya ulang lagi ya. Ada ayat yang cerita, itu terutama mahasiswa Quran atau peneliti Quran, tambah ngerti lah. Ada ayat yang cerita tentang Nabi dan orang yang menangi Nabi. Nah jenis ini pasti alladzina karena jadi sifat. Makanya laqad tabawu 'alan nabi wal muhajirina wal ansor. Ansor itu siapa? Alladzina tabauhu bisa. Jelas alladzina karena ini cerita orang yang menangi. Berarti maknanya dan orang ansor, yang muhajir ansor itu orang-orang yang ikut Nabi. Bisa atil usroh, yaitu perang apa? Tabuk, termasuk ya perang Khandaq, perang Tabuk ini maksud. Nah. Terus ada ayat yang cerita bahwa hadhil umat Islam ini min nabi wal muhajirin wal ansor sampai ila yaumil. Nah kalau gitu tuh pasti wawu. Akhirnya wawu sing blober mau ketemu nak ning gone surat Baroah iku wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor wal ladzina. Mergo jelas tentang generasi ini akan sampai ila yaumil kiamat. Tapi masalahnya wawune gak ketor. Jadi cek debat. Masalahnya mboten ketok. Wong kowe wawu ketok kadang mbok untal nak setor mau menaik kena ketok. Biasa ana sing biasa nguntal wawu nak setor. Lah ya wawu ketok kadang diuntal menah. Ora ketok. Sing sake diuntal ku kasroning waliyadin. Mestine kan lakum dinukum waliyadin niku akeh penguntal kasroh. Lakum dinukum waliyadin. Imam nek speaker banter ra karuan. Lakum dinukum. Aduh. Sering-sering ya. Enggak, buanter nek speaker apa? Waliyadin. Sing bener lakum dinukum waliyadin. Tapi sing salah wae akhire yo jarang roh nak iku salah. Alhamdulillah dadi pati konangan mergo saking agihe sing akeh sing mayoritas salah. Surat apa? Surat apa? Al Imran. Nah Al Imran dadi arane Al Ta'rif, kali Ar-Rajul Al Masjid. Sebenarnya kok Ali Imran niku keluarga. Al ning kono niku ora Al Ta'rif dong. Al maknane kelu. Inna wasofa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ala Imran. Jadi ini bener itu surat Ali Imran. Ojo Al Imran bocah kok tobatane angel temen. Wes kena muni. Lah iki kiai ning kene sini pondok damaran. PHK ya nak kok sekali dekne muni Al Imran. PHK sih. Sih. Tak ayo sakake Islam ora ngajar PHK. Anak salah iki tobatno napa? Akhirnya niku masalahnya wawune iku ora ketok. Singkat cerita tim kecil ini kemudian dari Sayyidina Umar ya wis saiki undang wong sing terkenal Quran. Gak iki cerita betapa kangelane sahabat ngurusi Quran. Zaman iku sampeyan enak karek tuku. Cetakan Nyambuk, cetakan Jogja, cetakan Jakarta karek tuku terus takok, "Ndi sing arep pojok?" Oh, gua ya. Menak duwe akeh, ndi sing larang? Oh, ngono. Gaya-gayanan tok.
Kowe gayane ora tau seneng Quran bareng roh kiai terkenal di tanda tangan ora gelem ngaji kok malah jaluk tanda tangan. Repot tok zaman akhir. Aneh. Angel gitu. Ruwet to ya. Ruwet begitu akhir ruwet. Aduh, muga-muga sepura pengeran. Akhirnya Ubay bin Ka'ab diceluk. Ora ana sahabat enom apal Quran kaya Ubay. Paling terkenal apale akeh Ubay. Ubay gurune Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas sing terkenal ngalime ngono nak Quran ngaji Ubay bin Ka'ab. Godekne satu-satunya sahabat sing Kanjeng Nabi ku diutus, ya Muhammad, kowe kudu maca Quran ning ngarepe Ubay. Padahal Kanjeng Nabi ku nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku diwajari pangeran, tentu itu tidak merupakan kekurangan, tapi itu justru kelebihan. Nabi itu 2 kali dalam talaki Quran. 1, beliau mendengar. Kedua, beliau membaca atau dibalik. Jadi sahabat itu mulane sampai saiki dari tradisi guru maca, murid nyemak, murid maca, guru nyemak. Kok Kanjeng Nabi riyen nek ana sahabat setor Quran Nabi nyemak, kadang Nabi sing maos. Masyhur. Ya, Ubay termasuk orang sing menangi itu. Akhirnya Ubay diceluk. Piye iki cara kowe iku wau apa ora wau? Sing blober sithikmu. Jare Ubay pede, wah niku jelas wau. Alasan nopo? Karena Allah cerita tentang hadil ummah itu mulai Nabi Muhajirin Ansor ila yaumil Umar jarang ngandel. Lah dalile mopo? Terus dekne maca ning surat Jumat wa akharina minhum lamma yalhaqu bi. Jadi ku ayat sing jelas bahwa ning gone umat Islam ono kelompok ketiga. Kelompok pinten? Yaitu Muhajirin, Ansor dan pengikutnya ila yaumil qiyamah. Iki disebut wa akharina minhum lamma yalhaqu bi. Berarti ono kelompok piro? Kelompok ketiga, Muhajirin, Ansor, sing ketiga wa akharina minhum lamma yalhaqu bi. Lah pengganti kata wa akharina minhum iku penggantine walladzina tafa'uhum bis. Semenjak itu Umar gelari Ubay itu hadas sayyid. Maksudnya sayyid itu yang bisa dipertuankan. Dulu kan bahasa sayyid masih umum. Mana karena wong dituankan orang banyak ya dipanggil apa kayak napa kumu ila sayyidikum itu dhisik ya masih era itu maksudnya apa yang dipertuan. Akhirnya Ubay semenjak itu terkenal. Mulane ra ono sanad Quran kecuali di antaranya liwat Ubay bin, terutama sanadnya Abdullah bin Ibnu Katsir karena beliau ngaji sama Abdullah bin Sa'id. Ini jalurnya Abdullah bin Abbas mesti ngaji Ubay bin Ka'ab. Jadi saking bener Ubay dekne teko dek enggak sampai menitan faltah langsung jawab niku jelas wau. Blobore niku jelas wau. Alasan napa terus maca wa akharina minhum. Nah, berarti ana kelompok pinten? 3. Kan ngene surat Jumat kan jelas kan? Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum. Lho ummiyin kan adraku an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lah ummiyin sing adrakun nabiyya sapa? Muhajirin, Ansar. Tapi ana sing ora menangi nabi. Ya ora menangi sahabat. Sikam wa akharina minhum. Ada kelompok sing gak mubasyarah, gak menangi Kanjeng. Lah iku sing sekarang kata penggantine walladzina. Jadi ku gak mungkin tanpa wau. Maksudnya terus akhirnya terus dibakukan ditulis kaya apa susah sahabat. Kowe karek ngapal lo tuku Quran paling api, nak kepen kondang jadi aku dikonco. Quran piro Gus? 2 atau 10. Kalau Quran 1000 tak tuku tak apal lo kabeh. Jadi kesan. Nak pukrul kulon di Quran 1000 tak apal lo kabeh. Jadi kesane apal Quran piro? 1000. Wong mlete ini repot. Iki mau angel dadanane angel. Ada sono sing Qur'ane ku cilik. Hafal iku gampang mbok cilik. Iku gedhe wae apa to. Jadi kena ngapal lo ben ketok gaya. Wong nasional kan gak pati roh. Iku gawoke bol sakmono gedene kok. Hafal. Nek Quran 1 dekne ra pati kaget. Oh mbok cilik. Dike nek daerah orang nasional iku dudono Quran apa? Gedhe. Iku aku hafal. Kagete ra karuan. Iku gedhe. Padahal foto wae gedhe wae cilik isine kan. Nek swasta ribet. Ya ben kowe ngaji ning kene ora sekedar ngaji mbek wong sing sik ngerti Quran. Kula mboten niat sombong mboten tapi ngaji Quran kudu ngaji usul fikih. Nek ora ngaji usul fikih dadi goblok terus yang haram nikah bareng tuh ana wa antas mau benal ukhtain Quran hanya bilang benal.
Kalau kamu menambahkan dalam syariat bid'ah, piye kabeh gak tok utekku. Wis sing goblok sapa? Yo tugale kok kula ngeten iki ngaji. Dek aku pengen ngaji ning Damaran, saya pamit bojoku. Terus berarti ngajiku ning Damaran tok. Lafaz disebut manjen saiki wae ngaji ning Damaran. Wis bener isul fikih. Lafaz disebut itu tidak mesti untuk menafikan yang lain. Misalnya wong bangga mbek Mbah Mun, muni jaani Mbah Maimun. Apa yang datang saat itu Mbah Mun tok. Alhamdulillah teko kangane teko tapi ora perlu disebut karena tekane problem. Ngono kok ora ero. Dong nggih. Alhamdulillah anakku kawin Mbah Mun rawuh. Kalimat iku nunjukna Mbah Mun tok sing rawuh apa semua orang rawuh? Banyak orang rawuh kan? Cuma gak penting disebut iku. Iku mau ngentekno berkah tok. Jadi artinya zikrusya itu layak tadi nafiyal ghairihi nyebut sesuatu tidak ada jaminan menafikan yang iku ono ilmune dul-dul. Saiki ora kalau enggak ada di hadis ya piye. Malah goblok ngomong ono. Lah kowe menamuni belo ahli sunnah ya ora iso nerangno. Ribet meneh ketemu kowe. Bareng roh hadis iya ya kudu. Goblok bareng ribet kan. Mulane ngaji iki ngaji tobat ya. Ngaji apa? Ngaji apa dan? Aku cara pantes ki tak ulang usul, tapi aku khawatir utang kami sakit tambah stres ribet. Mergo raine tok wis bingung lho kitab usul fikih wis ruwete banget. Ora didule lho ya wis. Halil ismu ainul musamma amla. Fa in kila kaza terus kaza. Sing ngarang iki bingung kok wong liya. Sing ngarang lho bingung. Lho sing ngarang kan kok. Wa idza kila laka kaza ujiba bigaza. Tapi wa yuraddu bigaza. Berarti ini bantah-bantahan dhewe. Sing ngarang lho meneh kowe. Lho sing ngarang iki bingung. Kadang terakhir ya wafihi nadzurun. Dene dhewe sik mikir kok. Mulane zaman kula musara mu'en ngger bingung kan muni fal ya ta'amal sik angen-angen. Lha baba jenenge ra iso kula. Jenengan sing alim ra iso apa meneh? Kula. Mergo ngger kakuati fal ya ta'amal. Sik angen-angen. Jare kancaku njangkeme lha baba jenengane bingung apa meneh? Wes tak bedhek iki contoh sing bingungno. Lah kowe mesti ra bingung ora tau mikir. Wong salat sing saronge iku pas tak dengkul. Dengkul termasuk aurat ora? Dengkule pas. Lho, keliru. Dengkule pas. Ora dhuwure dengkul, pas dengkule. Masa aurat pas dengkule. Pas dengkule, dengkul boten. Nah. Wes yakin ya. Keliru becat ya. Pendamaran itu wonten kiai niku, kiai apa? Penyokong ya. Kiai penyokong. Ana Kang Ali terus ana iki penyokong. Jadi kok dievaluasi meneh penyokong. Tapi tak jamin ra tak pecat. Apa? Ora. Umat kekurangan niku wis patake manusa. Kliru wong nyoal kekurangan. Wong insan makhluk khata. Manusia. Lan ana kiai semangat. Iki kisah nyata kiai semangat. Suwandri tak ulang-ulang ra pinter-pinter ngamuk. Dekne ra sadar nek ning iku pas iku ana kiyaine kiai mau pas rawuh ning kamar tamu. Dekne lali mlewe dene murid diturtipno. Lah ngono suara ngamuk sandene kiyaine sing kiyaine mau metu. Enggak ana kiai mutung dhisik beli. Kowe ku tak ulang suwi kok lagi roh nak manusa ora sempurna. Ngerang sempurna mbok amuk. Kowe ku dhisik tak ware alisan mahal kotok. Wanisan saiki ono santri musalah kok kaget. Goblokmu lho ora mari-mari. Akhire bariku terus wapian, santri wapian. Bareng apian keterusan santri salah dibaro. Akhire pondoke ra karu-karu. Ya ini tekon te yo ngono lho jare jiran kan nyet. Dadi opo-opo nak berlebihan yo repot apa? Ya nak berlebihan iku yo repot. Jadi ngaji napa? Ngaji usul fikih. Ngaji usul fikih itu sing menjamin napa? Duduk perkarane. Napa? Duduk perkarane. Mergo nak nyebut iku yaqtadi nafya ghairihi iku rusak engko wa antas mau bainal ukhtain. Berarti sing haram kok bainal ukhtain wong Allah menyebut bainal ukhtain. Padahal hakikate ya ora oleh ngumpul cawe wedok ambek bulike. Ya ora oleh ngumpul ambek baik. Setiap dua perempuan yang punya hubungan mahram tidak boleh tahta rajulin wahid fi waqtin
wahid. Tapi Allah hanya menyebut wa antasma'u bainal. Wis dong ngene. Wis yo jelas ya. Jadi tetap kudu ngaji usul napa? Fikih. Lah nek ngaji usul fikih yo mau wong gak ono bidah. Yo repot. Momen dalil mung sitok bulan dalil man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa Ini hadis zaman aku cilik hafal bulan kalian ambek iya aku wa muhdatsatil umur fa inna kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin. Mbok kandhane iku sapa? Wah. Yo ngaji napa? Ngaji usul fikih. Saiki tak bedheki mau tak terusno. Saiki ana wong sing sarong iku pas sak dengkul. Terus ndekne nak ngadeg iku aurate sik ketutupan. Tapi nak rukuk jengking otomatis pupune iku salate batal ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Jawab kan. Cara kowe ngenteni rukuk. Nek cara sampean gak apa-apa musali padha entenge lho. Gak polling. Gak polling. Cara kowe batale ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Ayo cek, kok usah wedi lho, Cek. Kowe maki ulama ta maki awakmu? Gak polling. Cangkemmu ndoro tok dibakal. Oh. Warwan ndoro busuk. Ah ndoro salat udo e, ben darurat. Wah, bocah kok. Oh. Ayo. Yo nek kok ngisor kan gak dihitung. Nah itu ulama berdebat. Terus ketika engkok rukuk nyatane pupune ketok, iku kowe darani apa? Salate rasa apa batal? Lah iku yo ribet lho ya. Nek kowe darani batal iki cerita wong alim lho, ora cerita kowe. Nah barani batal pertanyaane ngene, salat sing darani salat ora takbir nganti salam. Wong urung nganti bar kok mbok arani batal. Kowe nak lunga ora tok Jakarta jenenge lunga Jakarta apa ora tok Jakarta. Jadi iku terus jadi debat. Definisi salat nganti salam, mung ora nganti salam kok barani. Mung ora ana wujud salat. Ora ana. Darani wujud salat kamilan kok sakwise apa? Sakwise salam, wujud salat kamilatan sakwise salam. Lha kaya ngono kan ulama itu mesti debat. Tugale wong maca Quran darusan salah niku ribet. Bapak riyen nggih sering debat mek wong ahli makhraj. Ngono Pak ya. Timbang maca Quran kelira-keliru ora ana darusan. Jare sing kiai sing toleransi. Kowe seneng nek ana wong ora kepengin iso. Ya ora seneng ben iso. Lah ya carane ben iso ya latihan. Lah latihane ora oleh. Artinya kalau Anda tidak toleransi kesalahan, artinya kan anggap latihan itu enggak boleh karena latihan mesti salah. Itu debat-debatnya Bapak mbek kiai sing khusuk-khusuk. Rada ribet menjen ngadepi khusuk. Terus gale kok ngene, ana mantan preman sik tuatonan. Wareng seneng-senenge tobat meneng masjid. Menazan komat. Ana kiai liya risi mergo mantan preman. Masjid kok digoni preman saiki ngene-ngene. Debate ngono. Misale ki ditakoki. Apik ndi sing ada nang fasik wong saleh? Jawab sitok-sitok. Gak jawab. Apik ndi sing ada nang saleh wong fasik? Gak jawab. Apik wong saleh kan? Tapi nak diwalik pertanyaane. Apik ndi produksi mbek wong saleh mbek nguyai segoro. Wong saleh ora usah mbok kon muadzin wis saleh. Ambek dadekno wong saleh. Apik ndi? Mulane dari bapak lah anak preman saiki do azan nak menawa barokah udan azan terus isin nabe preman meneh. Ya iku mahalul istihad kan. Sing sitok kiai suci dikek ruang azan kadang-kadang menawa ngimami bareng mereka macam ngetan gitu. Justru barokahnya dipasih itu terus ana isine lah nak apa? Badhe preman malih kan isin lho. Tapi di saat yang sama kini ya kuwatir orang jam 11 sesadat lagi. Kok saking semangatnya nang jam 3 wis. Mudune ora roh. Hukum. Nah halal ngono iku wis mahalul istihad wis gelem ora gelem, fikih iku wis gelem ora gelem nabrak. Ngene nganti saiki dadi perdebatan ana ning duwe sawah ana darus macane fan jabasat. Fan khobasat. Wes fan terus kadang sak kalimat diwaca ping 7.
Wah mandek ro. Aduh. Sing ngrungokno nganti bingung. Sing maca yasa wae ono. Aduh. Yasin diwaca apa? Batin gue iki satah model di. Wa suwazatahu bastotan fil ilmi wal jimas. Ribet. Oh. Kene nganti bingung satah opo. Boleh wal jisem diwaca apa? Aduh ribet. No? Repot. Repot. Ya eling-eling ya. Jadi ngaji dawuh Said Muhammad itu kudu diwaca wong alim. Maksudnya wong alim ben ngerti kenapa Said Muhammad nambahi walaisa makna hada annaha ula faqat hum al-khuffat padha walaisa misale jam'u bainal ukhtain huwa al-muharram faqat wa innamal hurimal jam'u bainal mar'ah wa ammatiha wala bainal mar'ah wa khalatiha. Bahkan fikih nambahi kalau dua perempuan ngono ya, apa dua perempuan yang andekan satu ini lelaki enggak boleh kawin karena ada hubungan mahram, maka dua perempuan ini tidak boleh tahta rajulin wahid. Padahal itu enggak ada di Quran. Tapi wong nak sing diakal mesti ngerti. Filosofi harame benal ukhtain mergo hubungan mahramiyah. Lah nak ngono, ma'a amatiha mbek buliknya juga punya alasan yang nanti dari bapak nak ngelatih usul fikih, bapak kula nak ngelatih usul fikih. Nah, usul fikih wasine ora usah dielmokno ya iso. Wong Jawa ku pinter usul fikih. Cuma ya ora roh pancen wong goblok. Napa? Al-mazkur yang disebut itu kan enggak jaminan. Misalnya ngene, bapak nyontokno gampang, kuwi sik emut betul. Ana santri saking gobloke, senengane KDRT lah kekerasan mbek keluarga. Senengane nabok ibu bojone. Jenenge nabok, lapor kiyaine sing wedok. Yai santrine jenengan nu dadi bojo kula men naboki. Wah, hasil santrine diundang, "Ning hambani sugeman naboki bojo. Napa kok ora bener pegaweane apa?" Nabok kere. Nabokan. Suatu saat iku bojone lapor meneh. Ya isane mboten naboki tapi nyadui. Barang Hamdani diceluk kiye ini. Kowe jare saiki tukang nyadui bojo. Jenengan larang wingi anak naboki. Nak nyadui bareng. Jadi dekne mau percaya al-mazkur apa? Sing dilarang naboki nganggo tangan, aku saiki nyadui. Lha iku wong goblok ta wong cerdas jawab e. Gak jawab e. Lu kok cerdas iki, Pak? Same. Dekne sing ngaku ning sini kok. Lah wis ngaku alhamdulillah. Lah saiki lah nak dekne ngerti fikih, usul fikih kan ngerti. Alasan harami naboki mergo ida menya. Berarti nyadui ya. Nyadui ya sama karena sama-sama. Lah saiki ora nyadui, ora naboki tapi dadekno bojo ra dinafkahi utang-utang tangga. Iku lebih sakit. Wong wedok ku sini-sinane wong nganti utang-utang. Iku ya lebih menyakiti, luwih haram tak jamin yakin. Kecuali utangi tuku alpat iku salah sing wedok pola. Ngerti kira kok utang apa? Tapi nak utangi dienggo sembako salah sing lanang mesti. Utang kan ya iso didelok-delok kan. Nak utangi nggo sembako salah sing lanang. Jebule utangi nggo kertu kredit wae pola nah iku. Bareng diamuk le Mas ibu elek hiburanku yo tuku mobil wae. Yo ono wedok wae tak kok. Mbak seneng kok dolanan. Lah yo Gus bojo elek uga dibulet. Bojoku wis elek gedut keriting ya. Jadi kadang kita harus mendengar. Jadi hiburan itu di mobil ini. Jadi anggere ana wedok senengane di mobil macam-macam kudu dicek sing lanang iku. Cara sing lanang wis ganteng kok bintang film kan wis iktifa. Cukup lah hiburan untuk sing lanang. Elek keriting gendut kan repot. Wis dong ya, jadi kudu paham illatul hukm. Ya paham napa? Nak naboki haram mergo nglarani, nyadui ya haram. Dadekno bojo utang-utang tangga ning urusan sembako nggih. Karena itu sama-sama ida. Lah mulane Quran namung ngendikan innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulma. Sing diharamno mangan donyane cah yatim. Aku ora mangan kok nyolong sepeda motor kok. Quran ngaramno kan yakulun apa?
Iki ora yakku ulun tak sibuk bedho nek semangan bedho sapa? Ya ora ngono lho, cocok goblok iki. Mangan donyane cah yatim asine ngrusak hake yatim. Lah mangan sak puluhan 20-an haram meneh njupuk mobil bocah kok goblok kok ora. Paham ya? Jadi tetep iki ngaji ulumul Quran ya, terus iki yen tak titip-titipno. Niku pesene bahasa luwih ngaji dititipno. Mane Mbah Mun ngaji kan kula riyen niku iso tafsir barokah ngaji fikih mek Mbah Mun. Lah itu kula ngaos fikih ngaji usul fikih. Tapi akhirnya iso tafsir karena perangkatnya diterang. Bareng wae kula ngaji tafsir pun pinter. Riyen kula ngaji Mbah Mun Jamul Jamek ngaji mahal. Jadi manjen ya pantes pinter kula ngaji riyen ngaji. Iya ana perdebatan. Dadi murid Mbah Mun ngaku pinter mek ngaku goblok apik iki. Nek ngaku pinter sombong, nek ngaku goblok isini-sini gurune iki milih ndi. Awe mending ngene, Gus ngaku pinter rak sombong. Aku ngaku pinter ben ketok guruku barokah. Ngene sange barokahe guruku murite pinter. Lah nek ngaku goblok kowe tawaduk iki gurumu sing sumpah di murid kok kowe ya. Iku ora tawaduk elek-elek waris to mriko. Paham? Supaya ana wong ketemu pangeran, Gusti kula teng dunya niku marat mboten nangsal napa-napa. Sawangane Allah ora tau ngekeki nikmat. Ngatuk kawula sing mlete. Ning dunya piye, Cung? Top Gusti. Wae turu kula nggih turu, mangan nggih kula mangan. Umume kula rabi nggih payu. Habis pokoke top Gusti. Oh pangeran seneng, cek syukure to. Timbang tawaduk takoki pangeran ning dunya apa? Aduh Gusti mboten gadah. Wadal ya payu rabi anake pirang-pirang. Lah tapi kok jare rabi niku Gusti bojo kula judes ora lera karuan. Dal anake yo pirang. Ya tak waris nek ketemu pangeran. Ning dene apa? Tok wae itu. Presiden mangan kula yo. Nah, wong sugih iso seneng kula nggih. Seneng. Umume tiyang sugih dudu utang kathah teng bank kula nggih kathah. Dadi gaya kula pun gaya wong sugih. Wong sugih umume urusan kathah kula nggih. Urusan kula nggih kuwatah. Wong sugih tagihane kathah kula nggih. Pangeran seneng mergo iso ngitung nek. Mane kula niku seneng. Kula niku terkenal pinter asline ya risi, tapi kadang nggih seneng. Saake Mbah Mun. Yo mesti yo isin to mulang ngene ana kok tetep goblok. Dadi nek ana wong saleh ngaku pinter, iku niate ora sombong tapi ngregani guru. Ngandelen Kanjeng Nabi wis seneng nek ana wong wa mabini mati robi kan apa? Fadis. Sahabat takok iki dia apa jeng sugih. Dia apa di sandal di macam-macam. Sing ditung sandal. Terus takok lha kena apa ngitunge sandal? Lho teng Mekah iku kan padang pasir, gak di sandal gak sembayangno. Mu sandal nikmat terbaik. Lho kula ora rasane kula nate ning Masjid Haram sandalku ilang. Mau moro hotel 600 meter. Ampun tenan. Mulane tahu ana sahabat amen ngeluh wae ora dipo-opo. Nabi takok, "Iku ora di nikmat boten Nabi, kula wong paling kiri." Jare Nabi takokane lucu. Lah kowe di sandal gadah. Ya saiki ora usah di sandal. Nah, ampun Nabi kicak. Lah ya berarti di sandal tok iku wis stop. Apa? Kayak kowe di celana wis stop. Wis ra di alpat lah di celana. Kowe iso bayangno di alpat ra di celana. Kowe iso bayangno di alpat. Kemilan di misalnya, tak kei alpat, tapi ra duwe celana. Tak kei celana. Ora duwe. Gak milih di. Celana. Wis celana lah, yo ora di alpat. Mergo iku ya milih apa? Celana. Kehormatan. Ya sampeyan tak takoki pangeran nggih ning donya ndi apa? Gadah. Kok wis. Umume wong sibuk nggih, menteri-menteri sibuk rapat kula nggih bendina. Ayo apa iki teng gerdu rapat wis. Lah wong larat-larat nek ngopi, ketemu kancane ning pertelon, ngono iku sibuke ngalang-alangi wong sugih. Mulai bisnis perdukunan sampai ngayal sampai golek wit sing ra terkenal. Golek pring tepuk merah delima. Merah delima golek tekek pira sing pirang apa? Sak kilo. Tak kira kowe khayal apa kowe. Batin pangeran sik pinter e. Ngate ana debat. Lah nek entuk mobil udah kok omahe sapa? Yo nang omahku, yo ning omahku, padahal ora ono mobil. Aduh.
Dadi intine nate jae tunggal pokoke kula suwun sing ben ketemu Allah mulai sakniki niku kudu eling nikmat. Mulane jare Imam Ghazali ini teng Ihya wa na'uddu ni'amallahi 'alaina tafakkur. Kula jek apal tak dire wa na'uddu ni'amallahi 'alaina tafakkur. Dadi dhisik fikih ora kok mau wong roh hukume salat wajib ta ora boten. Termasuk fikih iku ta'al binan min sa'atan. Ayo rene ayo iman bareng-bareng. Ternyata ngitung. Alhamdulillah diparingi iman. Ya dunya alhamdulillah. Misalnya ditetir kafir kaya apa nelang. Alhamdulillah di bojo. Masa judes sementing ora keceluk jum. Alhamdulillah dia anak. Lah anak tapi kan nakal. Lu nemen aku lu. Lah anak tapi kan ramuga lagi pisah bisa aku ping 3. Wa walajalu wa na'uduni amallahi alaina tafaqquhan. Membicarakan nikmat Allah Taala dianggap kealiman fikih. Napa kealiman? Mergo Allah mengajari kita kon eling nikmat. Ana banyu dawuh Allah Taala, "A antum anzaltumu minal muzni am nahnul munzil." Kowe iso mangan, wong apa negeri ora iso mangan iki. Coba kamu logika, air itu kan di tanah. Tanah itu teksturnya itu kan menyerap air. Logikanya air itu tidak ada. Coba, air itu kan di tanah. Di bawah tanah ada magma. Logikanya air itu tidak ada. Wong banyu nak soro ning tanah mesti ngresep. Ngresep mestine iku ngisor terus nganti entek, enggak tersentuh kita. Tapi nyatane Allah iso ngelola supaya banyu tetap ada. Padahal bumi ini ada magma, ada minyak, ada macam-macam. Makanya Allah selalu menanyakan kita, "Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, fama ya'tikum bima'in ma'in." Misalnya banyu itu hilang, normalnya malah hilang. Secara teori itu normalnya air itu hilang. Tapi gara-gara mikir rai-raimu niku di banyu dijekno, ben ora mangan enak ngombe banyu sak bligen. Lha tapi wong wis lali nek ra dilingno yo. Saiki ana wong ndek Alphard kowe ngiler, ana wong duwe Innovat mestine kowe ngiler ana ngombe banyu putih. Wong ora ana Alphard ku jek urip. Yen ora ana banyu mati. Penting di Alphard mbek banyu. Banyu mlane ki ndek banyu ora duwe. Anggap ae kowe cah pinter, mok duwe sing penting. Wis mulai pinter ya. Pun ngantos adan. Ya niki kula waos Sahih Muslim di rumah mawon nggih niki termasuk nak tenggene kitab kula halaman 107 judule Babu Doain Nabi li ummati wa bukai syafaqatan alaihim. Nah, niki teng kitabe Mbah Fauzan teng juz kalih. Niki cetakan sing ketika Ki Fauzan ngaos Hasyim Asari halaman 42 juz kalih. Terus niki kitab buyut kula, buyut banyak orang di sini. Niki kertane beliau gadah amal nggih kula waos ngangge kitab Mbah Fauzan. Mriki wonten ijazah-ijazahipun Mbah Hasyim. Niki kitab Sahih Muslim ketika ngaji Mbah sinten Hasyim. Terus diterangaken tentang saakine Nabi teng umate. Kula waca wis dirungono sing nganggo kitab dirungono. Sing ora paham mbok paham. Anggepe ngregani guru no. Lha kok ngono iku. Sing ora paham mbok paham ku yo ganjaran, mergo ngregani guru, ben gurune seneng sawangane. Paham. Sing ora paham ngetokno ora pahame yo ganjaran, mergo jujur. Nah, dadi milih dike ganjaran jujur apa ganjaran nyenengno guru? Nyenengno guru ya. Pilihane loro ya. Dhuwur ndi, jujur nyenengno wong liya. Nyenengno guru. Ini muridnya Bamun Bib Muhyin. Mun kula waos ya, jadi kita ben tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula sukani mukadimah. Nabi ngadepi pangeran iku kan yo repot. Misale kowe nakal, ya nakal tenan, ora misale. Misale kowe nakal, ya pancen nakal. Nabi ku cara nuruti bingung gak bingung. Dilaporo pangeran apik nyatane. Nakal. Dilaporo nakal, lha wong aku pemimpine kok ngelek-ngelek umatku. Ya dadi Nabi ku yo bingung, ngadepi kowe ku yo bingung. Lha karepan ngadepi umat sing wali-wali kan enak. Kali Nabi ngapura Abdul Qadir Imam Syafi'i kan enak. Iku matem mat nggih umat kula. Ya terus pundi ora piye-piye ape. Kan selesai kan? Enak kowe. Iku matem mat. Urusane mbek depo vektor terus iku sapa? Iku yo ribet. Di barno iku umate, di belo iku kasuse apa ya? Kolektor yo ribet to. Lha boten iki tenan niku. Lah sampeyan nabi nang akhirat iku yo mikir kuwi.
Iki tak dudono hadis iki tak akeh. Lah Nabi Ibrahim milih ini ceritanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing cerita mboten kula. Nabi ku ngadepi umate ana sing kaya Ibrahim. Ibrahim ku anggere bengi muni faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Gusti sing anut kula nggih karuan kelompok kula, nak tiyang sing mboten pati bener nggih mugi-mugi jenengan nyepurane ka. Nak Nabi Isa gak pati tanggung jawab. Carane ngendikan ngene, intu azibhum fa innahum jenengan siksa ge monggo kawulane jenengan. Sing damel ge jenengan. Monggo mawon. Rada ribet Nabi Isa. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi gak intervensi lah. Cara basa saiki mboten jenengan siksa ge monggo, jenengan sepuro ge. Jadi Nabi Muhammad aku kon melok sapa? Maksudnya aku sebagai nabi sing akhir iku. Alhamdulillah Nabi Muhammad tidak khitab anitabi millata Ibrahim. Hanifah ya berarti wa man asoni fa innaka ghafur. Dong ya. Nah, saiki tak wacana hadis ben sawangane pinter no. Nek rene kok pinter ya maling gak sawangane. Pinter. Mergo mantas sabab iki komen bahwa minhu. Ora paham ilmu tafsir lah nggowo kok etasasiah ngawur gitu. Aja apa Kang ilmu tafsir. Karangan apa Said Muhammad? Sing mulang sapa Gus Pak? Tak top Bang. Top. Agak. Sapa sing ra ora tope Sayyid Muhammad. Lah nek wonge protes, lha kowe kok top sing aran. Ngono. Drengki kok mbok rumak. Nah, misalnya kono meragukan, mosok kowe top sing aran. Ya sing mulai ya sing aran top, sing mulang top, sing diulang ya mesine top. Utawa ngene proses to. Hadatsani Yunus bin Abdul A'la As-Sadafi akhbarana Ibnu Wahbin qala akhbarani Amr bin Haris anna Abu Bakar bin Sawadah. Mriki tulisane Sawadah. Nah, kitab sampean Saudah ya berarti beda kitab. Nah, ana tulisane berarti ra duwe kitab. Tasawu an Abdurrahman bin Jubair an Abdullah bin Amr bin As anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ta'ala mau sapa nabi qaulullah taala. Jadi nabi membaca dawuh Allah taala fi Ibrahim ing dalam Ibrahim. Maksudnya tentang Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungannya dengan Allah ketika maturno tentang umate dawuh Rabbi innahunna adlana katsiram minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Kula arah rasane dadi guru teng sarang. Nek kok Mbah Mun yo bingung. Hak bocah sing mbok ulang udah pinter tak goblok. Yo bingung. Ngene ku Mbah Mun go ngetes. Kok aku jawab goblok? Iku gak masuk definisi guru sing calon kiai. Mergo dianggap guru sing watake ngelek-ngelek santrine. Mergo kula nggih nate di pengalaman ana guru takoki Mbah Mun ngoten, "Dono akal ya ngeten-ngeten Mbah Mun, ora bakat kiai, wong kok senengane ngelek-ngelek santri ini." Jadi iku ternyata digo ngetes tok. Lah aku pengalaman tadi. Piye murid? Ya sakai. Piye bocah-bocah kok ulang saya ya zaman akhir gelem mondok bar. Mulane pengalaman iku penting dadi ya. Sampeyan takoki pangeran nggih ngoten. Piye hak do ngaji kok etasasi ado paham. Ngertos usi. Do paham. Paham apa paham nek niku jam ngaji. Lah di Bang muni paham isine terus dites. Makom wali yakin lho. Ambek al apa? Imron. Coba lagi dah, saya kira untuk gaul sih apa ahli. Ya, jadi Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu man asani fa innaka ghafurur. Terus waqala Isa alaihi salam intu azibhum fa innahum ibadu. Nabi Isa kan kaume kan, Nabi Isa nabi paling loro kabeh. Ora ana nabi loro kaya Nabi Isa. Sing seneng salah, sing gething. Nabi Isa sing seneng beliau berlebihan iku ya salah. Mergo terus darani Isa ibnu Allah. Jadi sing seneng berlebihan salah. Mergo terus overacting darani Isa iku ibnu Allah. Sing gething salah iku darani Isa iku anak zina mergo ora duwe bapak. Mulane cara nabi paling loro Nabi Isa sing seneng salah. Sing gething ya repot. Kok kiai nasibnya lagi elek ini. Kiai nasibnya elek ning desa terbelakang. Sing seneng ya ora tau salam tempel. Sing gething kepen ganggu, lara-larane kiai. Paham? Sing seneng ora tau salam tempel mau ngel-ngelo tok. Ya ana sing nasibe cek ngono ya ana. Wis lara-larane kiai.
Sing seneng urung nyupot, urung dadi donatur, sing gedeng nyoal. Wah, ribet. Ana kiye sing ngono ta? Oh, jujur temen. Ruwet. Angel. Ya iku ning Sahih Muslim ya, judule nderek teng mriki teng Syarahun Nawawi nderek kitab Syafaah nggih nderek napa? Kitab. Zaman golek imam lah terus bab awal. Niki teng Muslim cetakan niki niku mboten ben sampean nak sarah ketok ora bakal duwe lho. 107 ning gone Sahih Muslim sing biasa niki. 107 di 1. Kalau kula waos teng ngangge kitab Mbah Fauzan. Kula alhamdulillah wau napa? Kula mun matur kalian Pak Nasib Ketua Yayasan supaya sareane Mbah Fauzan niku diperbaiki. Kiriyen sing lami nderekno Mbah Hasyim niku nggih napa? Fauzan. Terus teng mriki niku riyen termasuk induk nggih Raden Asnawi terus Kiai sinten? Fauzan. Nggih Fauzan niku adik kandunge buyut kula. Terus buyut kula namanya Sofia. Niku sami-sami putrane Mbah Maksum. Maksum niku bin Soleh bin Asnawi napa? Sepuh. Terus nggih mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong nek ora iso matur nuwun mbek wong, ya ora matur nuwun mbek Allah Subhanahu wa taala. Nah, Kanjeng Nabi ngadepi umat iku repot. Nak anut Nabi Ibrahim modele ngono, nak Nabi Isa modele ngono. Lah kuwi anut modele sapa? Padahal Nabi kena khitab fa bi hudahumuk tadi. Ya terus akhirnya Nabi farofa ayatihi, mongko ngangkat sapa Nabi ayatihi aksolorone Nabi wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma ummati. Akhirnya Nabi ku nyuwun sewu cara bahasa saiki gak ngambil sikap. Ape muni umatku apik kabeh kuwi kok bodoni wong. Misale sampean ini terus Nabi takoki pangeran piye umatem. Saya danten. Kok kredite akeh. Wis utang bank sik nganggo sertifikate wong kan wis. Paham? Ruwet gak? Wis utang sik gak becik. Ono nek sing dikasus iso mangan mergo ngrumat yatim. Ruwet gak? Ana sing mulai entuk dhuwit mergo adol agama ruwet terus. Lah terus dilapor clear sangka masalah kan gak iso. Tapi Nabi kon lapor elek wong ya ora iso. Nabi wong apian kon nyebut elek wong ya ora. Akhire Allahumma ummati Gusti niku umatku lho. Lah terus piye pokoke niku umatku lho. Dadi ora pokoke niku umatku. Aku dhisik takok Mbah Mun ngono, piye hak bocah-bocah bolan tambah pinter. Pinter mboten niku tetep santri jenengan mondoke teng mriki. Aku mesti ngono. Wong mondoke teng mriki. Iki Mbah Mun lucu. Pinter kowe. Pinter wis survei no. Pengalaman. Ya kaya kowe misalnya iki ditakoki mertuamu, kadang kan ngetes tok, piye cung bojomu? Kowe terus crita niku ambek kula wantun ngeten, mantu elek, cerita elek. Tapi kowe muni suwae mbek kula. Mertuamu yo ngerti, mosok wong kaya kowe diapi. Mosok. Jawab ngene, piye mawon iki bojo kula nggih anake jenengan. Nek ora sanggup jawab, piye mawon tak warai pinter kita. Setuju ben, diwarai pinter. Ya, setuju. Soalnya rasa dijawab Allahumma ummati. Wes ketemu hadisnya, ketemu hadis. Iya, ana bahan batas ya. Ana ketemu. Ya, ngapain iki ben baru kaya. Yang kamu pegang pakai tangan kiri itu berarti. Ya enggak itu sudah pas. Nah itu. Judulnya apa itu, Bro? Nah itu. Faro fa ayatihi wa qala Allahumma ummati. Sudah ketemu. Jadi Nabi boten ngendikan yo ora muni elek. Yo ora muni. Yo ora muni apik kuwi. Ana wong biasa medhit kan. Bareng wae pengajian pakanan apa ya ono. Kuwi biasa medhit kok sugane akeh. Iki dhek kas masjid iku santai. Mumpung ana sistem pembelanjaan apa? Wah, anggur abang ngene akeh. Dekne sing lahap mung ora tau mangan enak. Aduh. Ayo muga gratisan mau. Dolan iki ning omahe yo gemblong iku kok. Mergo nganggo dhuwit iki. Ana gak sing ngono? Wah, akeh. Akeh dan. Contohnya sama kula ngono. Terus jadi Nabi boten ngendikan wa qala Allahumma ummati.
Terus wa bakalan nangis sapa Nabi. Jadi Nabi boten ngendikan iki tapi tangisan seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dadi ora nangis piye? Bodoni ku Nabi kok bodoni. Ngelek-ngelek wong Nabi kok ngelek-ngelek umat. Jadi Nabi ngendikan ummati wa bakalan nangis sapa Nabi. Senangis kekasih. Pangeran faqala wa azza wa jalla ya Jibril idzab ila Muhammad. Wa rabbuka alam fasal huma yubkika. Jibril. Saya takoki, Muhammad iku kasih nganti nangis iku sing nangis lho iku opo? Cara kowe sing nangis mbano. Gak penting kok. Terus kasusnya jelas nek nangis mesti utang kasusnya jelas. Nek gak ada bojo yo utang. Ora dipercaya anak tangga, anak iku kan jelas. Iki Kanjeng Nabi. Akhirnya faqatahu Jibril alaihi salatu wasalam fa'asal fa'akhbarahu Rasulullah bima qala wa alam faqala wa ya Jibril idzab ila Muhammad. Idzab budala sira ila Muhammadin marang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqul mongko ngucap sira inna sanurdika fi ummatik. Inna sak temene sanurdi bakal muasno ingsun ka ing sira fi ummatika dalam urusan umat sira. Masih meskipun Allah roh kowe fasik, ya pirsa tenan anak sampean fasik. Pirsa banget, datane kan lengkap napa? Datamu ora sekedar ning loh mahfud ning bank lho ana. Angel temen rangno kowe. Datam salah ora sekedar ning loh mahfud. Ning bank ana ning kejaksaan ana ning. Wong ning donya wae pek apa meneh. Angel temen rangno kowe. Tapi piye-piye kowe umat Kanjeng dari pangeran ya mat aku ora delok umat, tak delok iku kowe. Kono lemu nangisi ngono wis umatem yo opo? Wis swarga yo wis. Dadi sing didelok ketuane. Dadi inna sanurdika fi ummatik. Dadi bejabjane wong sing dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane burda nak ngalam Kanjeng Nabi iku wala yadi ka Rasulullah jahu kabi. Idil karimu tajalla bismimun taki. Jenengan iku nabi sing paling raufur rahim, nabi sing paling sayang umate. Sehingga ketika Allah dengan sifat muntakim ya sifat yang menyiksa karena umatnya Nabi wakil sing salah. Allah ndeloke Kanjeng Nabi Muhammad sing di sifat raufur rahim. Sehingga Allah akhirnya gak sida nganggo sifat muntakime tapi nganggo sifat sing ghafure. Jenenge apa wala yadika Rasulullah jahu kabi idil karimun semoga idal karimu tajalla bismimun takim. Saking pintere burda iku berdasar hadis iki. Jadi yes piye. Ya wis akhire bejo. Mane semua sing aran burda ngendikan fa innali zimatan min hubitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bil zimami. Gusti kula di perjanjian mbek jenengan. Napa? Jenengku Muhammad. Ora Muhammad ora oleh disiksa kekasih jenengan. Padahal sing kasih jenengan Muhammad sing Rasulullah. Tapi piye-piye aku nganti jenengku padha saking senengku. Kudu ora kena siksa. Ya ana wong mokong ngono iku ya ana. Jenenge fa innali zimmatan minhu bitasmiyati. Dadi wae iki aman dobel. Wis jenenge ya putune aman dobel. Jadi wong seneng pangeran iki ya terus malah rodok-rodok meksa. Ana faktore seneng ya. Apal to ora mau? Wala yadika Rasulullah jahu kabi idal karimu tajalla bismi muntaki. Ya akhirnya dawuh Allah inna sanurdika fi ummatik wala nasu lan ora ngelek ingsun ka sira. Kula waca sarae nggih ben hormat teng Mbah Fauzan, hormat teng Syekh Kiai Nawawi sing aran. Allah sana hadal hadisu mustamilun ala anwa'in al fawaid minha bayanu kamali syafaqatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummati wa tinaihi bi masalihihim wa imamihi bi amrihim. Terus wa minha istibabu raf'il yadain. Jadi dalile ngangkat tangan nak donga ke hadis niki buktine farofa'a yadaihi. Jadi kesunatan nak donga iku ngangkat tangan. Mergo nek hadis iki farofa'a. Terus wa minha al-isyarah al-azimah li hadhil ummah. Zadaha wa syarafan. Bima wa'ada wa bi qauli sanurdika fi ummatik wa la nasuka. Wa hadha min arjal ahadits li hadhil ummah. Muhtadar sarah Nawawi. Wa hadha min arjal ahadits. Ini hadis yang paling memberi harapan pada kita. Ayo semuanya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini wa hadza min arjal ahadits. Ini hadis di antara yang paling memberi harapan. Jadi ku Nawawi ngendikan ngono iku cek ra trimo. Au arja. Tidak sekedar min tapi arja. Jadi ora kok yang di antara yang paling memberi harapan ya hadis yang paling memberi. Lho kasus ngene ketemu pangeran tuntas yakin. Ngaji mergo endo kok masalah.
seneng wali hiburan. Ning omah kan masalah terus ziarah. Yo ganjaran mergo ora ning kawi ngono wae. Buktine apa sekali uripe seneng ya lali. Ya lali pangeran, lali wali, lali sekabiane. Ya untunge duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi niki wa hadza min arjal ahadits li hadil ummah au arjaha. Jelas ya niki. Niki tengene Sarhun Nawawi, Imam Nawawi. Ayo dibaca biar jadi saksi. Ini di sini. Oh niki murid yai nggih ngaji kula lami. Aja ya ben dadi saksi. Jangan iki kan. Tutun. Isyarah. Hadal hadis mustamil. هذا الحديث قال المؤلف نفعنا الله بعلومه على آمين. هذا الحديث مشتمل على أنواع من الفوائد منها بيان كمال شفقة النبي صلى الله عليه وسلم على أمته واعتنائه بمصالحهم واهتمامهم بأمرهم، ومنها استحباب رفع اليدين في الدعاء، ومنها البشارة العظيمة لهذه الأمة زادها الله تعالى شرفا بما وعده الله تعالى بقوله سنرضيك في أمتك ولا نسوءك، وهذا من أرجى الأحاديث لهذه الأمة أو أرجاها. الحمد لله. Terus wa minha bayanu izami manzilatin Nabi sallallahu alaihi wasallam indallah. Dan Nabi itu luar biasa posisinya ning ngersane Allah taala. Nganti umat sing bulet ae gara-gara sing didelok ketuane disepuh. Jadi Nabi sebentar delok apa Allah ora delok sampean, delok sampean ruwet. Sing didelok iku imam. Akhirnya